Tapi mereka swasono ngangsek saya esok neng Kapuryoto malah saya seger hawa ngantuk tadi meliut tadi hilang kok tadi meliut lu layo konyo-konyo wah berkas kape angker sing ngadek Ika karo sapa iki jenenge Putri wah kape do semangat lu konyo-konyo pengrawit leh balung dirusak-rusake sing ngendang leh ngendang ya gitu antep-antep ke tenan kok tapi mending Mbak Sendur kula manggaweke niki ora ketang sak kliraman tetembangan iki yo kanggo panglibur iki mau ana apa lara buyung coba iki ana tunggale lara buyung anjasmara ari amami Satri yang lebih Asmarandana oh padha wae jan mung sak rambaning nambahi ya cara asmara ki saya kandel cara kertas ngono saya amba lho anina labiake nek kene lho ambak ngepan karo Ani nuk tenangan lo oh ya Anin nggih milang miling jejangkung cahayu golek ana nono tenek nono konten nek dibucai niki kene kene Blangkone abang. Yo, nyangking jarit. Nah, nekem apa kuwi? Lho.
Iki lanang apa wedok langsung timpuh ning ngarep sinden iki bocah kok. Nggih, mundut. Kawonten Mas Bagong dutus napa niki? Mboten, Mas. Iki antarane ngene. Antarane. Nggih. Mas Fahruludin, Mas Danang iki tak anggap sing paling kendel dhewe sampean. Oh, ngoten ta. Lho, mergo pengalamane akeh. HP barang sampean ora tau tuku ta? Hadiah lomba nek sampean iki. Nggih, ha. Lomba lari musuhe sing duwe HP terus wong sak kampung karo polisi ya. Oh, nggih kula anu trae copet ta bangsane niku nggih. Lah nyatane kowe juara siji. Lho, jajal kowe apa ora juara siji lho dibakar masa kok. Oh, nggih, nggih. Nah. Hai, nggih, nggih. Halus kok iki. Halus. Nggih, upama kena bali. Nggih, pripun. Mriko ana pundutan siyane iki. Saka Mbak Ana mriko ngersane apa lagu-lagune dhewe iki bisa nggih. Aduh sayang dereng. Kulo dereng patos apal niku. Ha nah, catetane enek, catetane. Okay, okay. Catetan. Pokok iso, nek ora iso aja. Ha nah, iki. Bisa ya. Insyaallah saged. Lek enten catetane lho. Napa tembang niku bisa nggih nyilih catetane Bu Ikam niku? Nate sinden sing nate cedhek kali panjenengan sinden? Niki lek pas ngeten iki cedhek sedaya niki. Oh ngeten. Ha nggih. Aku. Tapi kayak ngapa lagu nih? Nggih kali gerayah-gerayah nggih niki. Lho aja. Lah kowe nembang karo gerayahane niku ciroko ngono ya. Mbok menawa mengke anu nemu sesuatu ngoten lho. Bocah. Nggih niki nek digrayah ketoke penak nih. Nah, niku dipun asta mawon ora apa-apa, boleh kuwi boleh. Kepek nggih. Hah? Nggih. Ya ngrepek wong kuwi iki kapan to ora ngrepek kuwi ya rumah aku. Ya mikir nata wayang kuwi ora tau ngrepek ning ya ora tau bener. Oh nggih niku kula nggih. Tembange Dewa Tresna pundutanipun warung juah menika Mbak Ana. Oh nggih Mbak Ana nggih. Ya yo nggih nggih monggo. Kontring. Ojo dumateng kargo masyarakat Simen sabudaya Indonesia. Simen areng. Oh,
iki. Joko Tirta Bojo Galak sama Anang Roni Susu
Terima kasih suara ini gede kok malah kaya kucing. Terima kasih. Ini mau tetembangan Bojo Galak soko Melita Joyo. Satu lagi dulur-dulur Siman juga buat Joker selamat pagi. Semoga sukses selalu aktivitasnya berjalan lancar. Juga warga masyarakat Siman, semoga Siman hamengku mukti. Rahayu Joyo-Joyo Wijayanti. Nireng sambe kok. Allah, Allahumma amin. Tapi perikel pangajuan hari penjenan coba dipisahkan tetembangan ditinggal tuku serabi. Apa judulnya ditinggal tuku serabi? Ditinggal rabi. Jadi ngancik tembang agal ini kudu setengah agal kabeh. Jadi agal lo tapi sebenarnya nggak tentrem. Odoro perlas, perlas ini kasar. Neng lek dingge mesti ngelus nih suasana. Aja ora perlu untumu perlas. Ora kekrep sak gudal-gudale. Gilani. Gilani. Lah sapa dong sing ngomong aku kok ya. Aku itu Rudi kok, aku Bakong kok. Bakong ngomongne gudal enggak apa-apa. Lah aku. Ayo ora perlu tuku perlas, ayo sing ukurane sing kasar kae piro kae? 250. Batukmu dhewe kaya. Ayo brigel ditinggal rapi ya cahayu lagu nih. Oke. Coba kaya ngopo diatur iki. Pak Lurah Siman. Para Bapak Kasun, Bapak Kon Siman, juga Pak Kasun juga. Pasukan Joker. Joker. Oh yeah.
pitik. Pisa pitik. Pisa pitik. Wis rada kerene lur gantinen. Telek pitik. Apa? Lah telek pitik ora jos, telek pitik trot. Bocah. Lho sing nyanyi nganti ilang cakepane gara-gara lemu pitak pitik ku. Pitak pitik. Gantine nek sing pitik talkon gluk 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 gluk. Lah lho bos gluk gluk gluk. Are dadi iwan. Mas aku le. Apa kan? Yo kan. Aja kedalung-dalung sampe para esuk perkara tendangan kapan kampion itu diatur kene. Katane mapan ing kala kadhep ana tamu agung sing nomor mabur selan para Pandhawa le. Lho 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 lho. Enteng nonggon kene. Enteng nonggon kene. Enteng nonggon kene. Yang ratut rapi kurnado sengkawali pamoto mangkulo-mangkulang kita wite surotino jaya nekangkan surotino nekangkan sepras kote kote karma kusi kakan semar bodono yo lai lai si manyuro sawung kluruk anelungi mancine bos kakaten jan ayoro wang amiwiti natepir rukun limo mrejuwana kang sinandhang ing donya tumekeng akhir ora kok jeneng pun kakang kalah ora kok jeneng Werkudara kalah arepe jeneng Kresna kakang kuwi aku iki satriya kowe iki Narendra kok mlayu salang tunjang ngisini-sini ora perkara isin karo wirang Werkudara Pandhita kae sing digoleki dudu Si Adi ning pun Kakang. Sing padhi marang kowe ya mung Prabu Jayasena sis kok patene kae mau. Banjur piye iki mlayu ning endi iki? Goleki Kakang Semar Badrana ya. Digiring ning Karang Kedempel, Pandhita tuwa kae mung. Wah. Sang Raja tikut terus sekalane payo aja mayu pangura pangura kita ono surapura sing kangkat surapura sing kangkat suprasto kekate Semar Surotiro nekangkan
maripah lo jinawi kagung-kagung saduri tombol tombol Ndara Prabu Kresna Ndara Werkudara Dumraja tanpa larapan anggen paduka rampuh sigra sigra mawa kita ing atasipun Narendra ing atasipun satriya kok mlayu kaya bayi wingi sore enten apa Ndara keparenga kuwaturi paring dawuh mbok menawa ingkang abdi pun Semar saged sabiyantu Gus. Wah, cerdeng Kresna kakangku matur ana ngarsane Semar Badranaya. Kakang Semar, aja kurangi pangapura ya kakang. Nggonmu watara wis ana Sacandra luwih ora sik bareng ngarsa negara Ngamarta. Dadi do kitane Nyai Prabu Puntadewa lan para kadang Pandhawa. Lan kapara dina iki negara Ngamarta kebyukan wujuding mungsuh. Wingking saking praja Giri Bajra tedak turuning Jara Sanda Prabu Jayaksena ingkang ngamuk punggung watara kepengin males patine wong tuane ya mung rahayune wis diasorke dening Yayi Werkudara nek jebul Jayaksena nggawa guru ingkang sekti mandra guna ingkang aran Begawan Kumbara Sekti. Kakang Semar, panjenengan percaya Kumbara Sekti iki dudu musuhe Kresna, dudu musuhe Werkudara, ya dudu musuhe Kakang Prabu Baladewa. Tak giring ana ing karang adempel ayo nono ya kakang. Dados sinten samangke wonten manungsa ingkang bebarung sinang Ndara? Iya kakang, sing bisa ngasorake mung kowe. Aku njaluk tulung karo kowe. Dudu karepe dhewe kakrokane tenan. Kurawa, Kurawa. Perembahan Begawan Kumbara Sekti tut nih, Kurawa, Kurawa. Kurawa tut nih. Ayo mapan karena kadebel maju, maju, maju. Maju mundur. Apa musuh bergegek sekeri. Apa musuh wah
jebul Kresna mlayu Werkudara mlayu golek jagol jagone woke. Kowe woke. Kowe sapa? Pegawan Kumbara Sekti. Eh Kurawa, Kurawa. Penggayane tak rampungke dina iki. Kresna Semar mlumpuk ning kene. Sawangen. Sawangen. Kowe aja gemblong, ora gemblong. Hoe tinangi sing tak goleki kowe sing dadi tok sumbring dedah Bratayuda dadi. Karmu piye? Kowe kudu mati. Kumbara Sekti. Tepung bae durung. Kok kowe anep mateni Semar? Pira wen maju kepara ngarsa. Dah. Ol. Wah, kok menyeri alon ae. Sujune iso mandeg. Thank you.
aku Semar Hambo. Ya Bala Pandhum yuk kumulung manggung sir mring soto Kurawa kambakon kesro katite enggone wonten dawuh Perembang dudu karepe dhewe jebul Semar ki ya sekti lho lah niki pamong agung mesti ndarbeni kadik dayan mundur lakon tak obrak-abrik ning kalang adem Semar tamane gelap Sa'yuto Siap Ten prayitno semurire sik wambalek titiyoni gandayana bregagaku gagugek sadulita melmel kowe dudu plenetu wong ya ndara-ndaraku kabeh kok kalahke malah kepornyata Semar kok anggap bayi wingi sore kok petak nganggo gelap sayu to kontal kaprapal awakku nganti tumiba mapan jering wono ya dudu lantulai wai dadi atur ngasane pukulan padha menang dadi kawe kowe eo eo o Semar, Semar kebangetan.
ingin mapan yang ngondaran diri bawono yang alang-alang kumitir areng kisang kibang koto menang ingin murbawasi so cakap sa isini mustanggap sasmito ngelamun toh dimaju syuting goro-goro goro reka kiri-kiri mapan yang matio podo awas saking pakatri pangamuk ing mandi toh ingin ngulang toto ingin ngamuh mani arso merjoyo pandom yang semar bodro noyo bila kemangkonan bangun jasmarin diru kalau muntuh dewe gawit jil ayo meresan Kanjengian umilahing sekarang tahun langgeng mangas tunggulosi dan bermalam umilahing sekarang tahun langgeng kalau muntah ulun waspada kengkang prapto mapan yang mengundaran diri bawono yang mapan alang-alang kumitir jeneng kita ditabut sanggoro semar bodrono ya pengawak ismoyo ingkang marak sibuk ngapan oleh ngabiantor ulun oleh ngalang-alang kumitir gil moro kaki matur kanthi prayoga nang arsa ning ulun boyo wigati sing kepiye ismoyo ya semar bodrono ya nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang Padonang kaporo dinten samangke wonten pacoban mapan maja padha saking penandhangipun Ndara-ndara kula para Pandhawa katitik wonten jujul hanusuli dadak ingkang layoni satemah manungsa kang gething kabur sengit dumateng Pandhawa ngembet-embet dumadining Barata Yudha Jaya Binangun wonten pandhita ingkang murang tata ingkang para begawan Kumbara Sekti ingkang matur kadik dayanipun kagila-gila ingkang bakal sumedya bakal merjaya Semar Badranaya yang Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna Kanjeng Hyang mboten jenenge semaya kalah nanging kula nyuwun pituduh kula nyuwun katrangan menapa ingkang kedah kula lampahi Kanjeng Hyang Ismoyo yo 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 dengan di jeneng kita kurang tanggap kurang sasmito marang apa kang dadi pituduhing gaib anane one Majapada ana wujuding patuban mesti bakal barengi dumadining kanugrahan teng sin donya iki isen-isene mung ana luru ana bungah ana susah ana lanang ana wadon ono awan, ono bengi ono kosong, lan ono isi semunugo, ono pacoban mesti bakal ono kanugrahan
Purwanono yen to nganti ana pandhita kang wanowani ngrembug babakan Barata Yudha binangun. Monggo Barata Yudha kuwi perang suci. Ana jroning Barata Yudha binangun sapa sing ngandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal mbalekke. Sapa sing gawe bakal nganggo. Yen to tandur-tandurane becik, to telo undu-unduane uga becik. Yen tandur-tandurane ngolo, to telo undu-unduane wahyune bakal sirna. Ana kang ngarani Suradira jayane ngrek lebur dening pangastuti. Ana jroning perang Bratayuda jebrangun wong angkara murka bakal ludes dening tumindak ingkang utama. Ismaya gandeng dina iki anggon jeneng kita kapornyata sowan ngabiyantara pun Rama utawa pun Hyang ing watara loro-lorone tunggal ya sang Hyang Wenang ya sang Hyang Tunggal. Ing ngentetela dina iki jeneng kita bakal ulun paringi wujuding kanugrahan merga saka tresna. Mula tresna kuwi kena denarani asmara. Merga saka jeneng kita ngresnani marang ndara-ndara kita ingkang tansah nengenaken marang kautaman ngeningake marang wujuding katentreman. Payungana kabeh ndaramu mawa wujuding katresnan utawa anggonmu nibake katresnan ingkang tanpa pilah lan tanpa pilih kabeh orang kuwun padha. Ora mawas sasaruring derajat cendhek during pangkat lanang apa wadon, enom apa tuwa. Kita jejering pangarsa utawa lurah mapan karang adembel. Kabeh ayomono kanthi becik. Ulun paringi wujuding wahyu kang winastan asmara jati. Ya sejatine asmara tampanana Semar. Paring matya padha rampung ana pandhita kang mulang tata slamet ndara-ndara kita mawa kekuwataning asmara jati ya nggih. Pamit Hyang. Ngaring-aring wanjine wis bangun enjing Bang-bang Sumirat sorote sang Hyang Pradangga Pati. Oh
Puspa Semar Kresna ora wani Werkudara ora wani sapa jagoning Kresna Pandhara padha mundhak ganyang pisan dina iki maju berban semangat penemambang semangat dasmu mundur ajare pa ojo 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 ayo yo ayo yo amojura merata jaya merata merat sewu bar ngomadu sayuta bar rengomor ro Mekawan Kumbara Sekti Tanyaya Kresna kowe wedi karo aku ye. Kowe kalah karo aku Bratasena. Wah, pindha pesating. Oso jati. Ana ngono Bratasena ki nek apa? Pendhita Murakata. Kowe tukar gedhike aja dudu musuhmu. Eh keparan ora minggat aja takon dosa kowe kamprung nyawamu tiap. Sama ya yayai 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 jembanyol setelah esok pendito kayak mau coro aku raman gue tak gelito kayak sore ya orang kau yang ngono wong gelito nih orang tekong gue narek ngobong wong sak orang ramai pendito kayak mau duduk musuhmu ternyata di sini golek aku neng gue raisong rampungi perkoro ngono ono pacoban ini mesti ono kanu kanunuan kanugrahan oh tak kira nih dicoba terus nunak-nunuk melaku nih orang disalang sopok emo wah lah disi wong tua aneh wah sopok weh yang takon marah aku jeneng wis moyo jati langge benem raden cucu karepe dhewe kowe perang bocah bagus-bagus anu cucu karepe kowe sapa es moyo sati ora salin wujud-wujud takon dosa kelakon tak tugel gulma Anting, binanting, kawan, Kumbara Sekti, yang es moyo jati ya kira semaring yang sampun sari rosok mo, jotos, sinotos, sakal badar, jati dibujut, nenggik kira semar yang batari dorgo, ngajar yang, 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 ngajar yang
Ini ngopo, timbalin Dara Kresna jadi neng dum-duman kaos lho, moso kaos apa? Kaos garman ini kan bayar waduh ini tante gareng, tujuh neneng kowe gareng, bapakmu kurang ajar ya bodohi, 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 heh bengok-bengok manu tau penak-penak itu karena ada aja kayak mana anggitnya, ngomong rane uangnya buka lepet deh reng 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 bojomu ngeblak ya lho nang apa? Bojomu semaput ngeblak lho masa? Rumah satu alah kantong kantong tebel dulur musim benih dewe kowe hanggih eh kakang-kakang kulo ini orang genah kabeh masa nek widodari kok dikenek nih mah podo wae podo aya apa kaya isu-isu ini eh sampe dikangeni ra kenek no aman dikangeni ra kenek. Aja kaya ngono, aja kaya ngono. Aku geding karo kowe. Geding aku pandak. Aja kaya ngono. Aku ki bibikmu, bibik ya ben kaya iwak pitik. Itu karepe dhek. Cuk. Pedo. Ya Allah. Ya Rabbi Petro, astagfirullah. Ora ngerti kuwi sapa? Nyang apa tegang? Nang isu-isu kok sasar iki lho. Kuwi ngono Betari Durga pulike dhewe kipene bapak lha terus piye ngono mok apake mau ya Allah Petro taimu ya kali kono kali kono kon ngewangi acil nurung grebake lho iya emang ono kancil nyurung grebake lho Yak-yakan, nggih, Bule. Iya, Bagong, tujune ana kowe. Ora genah kowe. Wis wandane kaya pluntu pecah. Nang widodari. Nang widodari dikenekne iki. Malah endo. Kakang Semar aku nyaluk ngapura aku tak bali ana ing kayangan yo kakang. Kurawa barisane ditata gaman-gaman padha digawa kabeh maju bareng mundur maju mundur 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 bali ning negara Doro, ampun ngantos kata lempe ning gawe. Panjen sengaja wujude pacoban menika kudu ditemoh. Tujune enten Paduka Ndara Prabu Kresna sing bisa ngiring. Pandhita murang tata jebul maliyane Durgek menika kala wau. Ingkang tetila paningganggu gawe momongan kula para Pandhara ayunipun Gus. Sampun saged kula singraken wangsul wonten ing papan dunungipun. Iya Kakang Semar. Lah banjur iki kepiye? Monggo para Pandhawa dipun anturi kumpul wonten ing Karang Adembel. Kembul Bojana Ndrawina cara petengaten dene samangke sampun sumilak tukul wujuding pepadan. Kula ingkang watara dipun anjab supados kula pejah nyatanipun menika pacoban tumraping kula. Jebul kuat coba dadine ya mulya nek ora kuat dadine mangke bejat nyatanipun kula kuat godha kuat coba Ndara kula kaparingan wahyu dening Gusti kang ngakaruh jagat utawa pukulan padha menang
jalaran merga saka pangamukipun Pandhita Murang Tata menika kala wau pengawak kulawa. Nyatanipun kula nampi kanugrahan inggih menika Wahyu Asmara Jati Ndara. Welah dalah jagat sebab ora. Lantara jebol kowe nampa Wahyu Asmara Jati. Wah, Semar nampa Wahyu Asmara Jati. Banjur kuwi werdine piye? Apa kuwi amen kedanan wong? Lho mboten, mboten, mboten. Wahyu Asmara Jati menika kula rak pamong to, Ndara. Nggen kula nresnani dhateng para kawula dasih. Ha nggen kula ngayomi uriping para kawula menika tanpa mbedak-mbedakaken. Nama apa tua lanang apa wadon kula condong menapa mboten ning kedah kabeh kula rengkuh padha sejatining katresnan kangge memayu hayuning jagat raya. Mila menika Gus, mugi-mugi kanthi wungan dalu menika mapan wonten ing siman nambalna berkah mboten namung Semar ora mung para Pandhawa. Kabeh kawula dasih wonten ing siman kaparingana berkah dadya desa ingkang baldatun toyi batun baropun gobur. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah tur tembah baro sejatining keselamatan. Anggenipun siman hamengku mukti bisa kasembadaning sedya slamet lurae. Amin. Slamet para kasune. Amin. Slamet para perangkate. Slamet kabeh kawulane. Slamet desane. Amin. Slamet sing nanggap. Amin. Slamet sing ditanggap. Amin. Slamet sing nonton tanggapane. Amin. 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 Amin.